maning alon-alon ngliwati ril sepur ben gak ketabrak sepur alon-alon jae. Tembakan hang pertama spesial kanggo dulur-dulur temu Adi Semari saking tembakan hang nomor loro spesial kanggo para palen-palen kuwabieh teko luar kono sampe kok kuwi kono didongak-dongake muga-muga dagangane laris entuk dhuwit akeh kena kecukupan karo wargane Allahumma ingat dek wae jolane nang kedaranan Surya diteraken sana ya Don tekon gase mudun nang kundange mudun malah pokoke sampur dapat terbang maning wadon ndonga bareng-bareng muga-muga udan wetan balik ngetan udan kok kidul balik kidul udan kok kulon balik ngulon udan kolor balik ngalor muga-muga padang ngatekake engko Allahumma wadon tembakan hang nomor 3 Kyai tembakan hang nomor 3 spesial kanggo bojo temase didungake muga-muga dantuk bojo Allahumma pakai lancingnya gini sing rondo yo didungak-dungake muga-muga dantuk bojo Allahumma mungkin iki rondone akeh ora kira-kira lha akeh aku pesen sitok malah Don tembakan hang nomor 3 edeng dan sampur ke depan mulai saya kendangnya saya ngombe ya nah terus wes mulai maning alon-alon sik kurang siji wadon iki spesial kanggo youtuber wong Banyuwangi ditengah-tengahke muga-muga ya laris bentuk sing akeh niku lep napa mboten Mas lep mboten sinyale entek oh sinyale angel sinyale magep-magep mergo dalange elek oh dalange aku sinyale jati ya Don youtuber yo ditengah-tengahke moga-moga awet sehat awet enom akeh rezekine Allahumma amin lunga bareng-bareng gitu lek maneh YouTube ya tetep iki meneh ya Don sampur dilempar ke depan ngalor ngidul ngetan lor mandek ke tengah mulai Masya Allah sik ngerokok rek sik ngerokok piye to ki ayo Don ngendange nyumet rokok wis mari mulai
saurunge nyanyi iki pas sing domah keluar ujar dhisik. Monggo Mbak Dewi kalih Pak Wanto tindak dateng ajeng kalian Kang Putra. Mas Rafi. Nggih apa? Aku ne mendi? Ora ndek apa? Enggak. Gabo iki gabo. Video akhirnya. Mas Made, Nggih apa? Mas, anu kae, kupat luar iki jelasno to Pak. Omah, wae sangat mau. lah ya kuwi iki digodhone kok sing bahasa sing domah. Lah bapak iki kan. Iki lha iki Mas Topen nang kene Mas Topen. Monggo Pak iki. Mas Wanto monggo Mas Wanto. Nggih. Halo Bro. Ya, nang kene Mas Brono ya, Mas Brono. Nah, sampeyan kok gandungnya nak arep dipoto bareng-bareng ya kenang-kenangan. Prati sangoni kapok, iki wis ngomong aku nyangoni gandrung. Pak, ki duwite mampu. Duwite mampu. Enggak mau lho Mas. Duwite mampu. Saya entane Mas Wanto ndi Mas Wanto? Mampu pesawat duwite. Masa keturun Mas Wanto mau. Awan bebek jian. Jek ngaret wonge. Bojoku ning ndi bojoku? Mas Wanto monggo Mas Wanto. Wakil Mas Wanto monggo. Bapake sapa nah wakil kene. Pak Wanto. Nah nih iki to iki. Ngaret kali Bang. Lu bisa pakai. Luar ujar monggo. Lah gak enak wakil. Anake sampean endi? Anake sing diulangkan mau sunate mau. Ndi? Lah iki anake dijegrek ning kene. Masa anake wong iki jenenge wangel lerem ya. Lah masane ngono anake sapa? Nah, madhep kono. Madhep kono madhep ngetan. Nah, Pak. teka duwe nang sampe kene. Mbak madhep kono kabeh. Nah. Mbak keluargane kon moto. Keluargane kon moto. Ndi Pak Wanto mau di Pak Anton. Pak Enak Mas Wanto. Monggo. Wah, Pak. Lah, Jaranan mati gak turu. Mbak Dewi, sampeyan ngerti jaranan mabuk kok jak melekan lho ya. Ini yo ngantuk. Mabuk jak melekan ae ya. Dadine yo ngantuk ya iki. Nggih monggo Mas Wanto. Sampun enten. Oh, tak siap lampau nggih. Tak enteni ae panggahan pokoke. Pangkat tak enteni. Buat mainan rame. Sama YouTube toh? Heeh. Yang main bareng. Mabuknya melekan to Mas? Lah monggo. Nggih Mas. Nah. Monggo. Jenengan ngriki Mas. Jenengan ngriki. Oke. Nuwun sewu dumateng para rawuh ingkang wonten mriki sedayanipun nggih. Ing mriki kula minangka sesulihipun Mas Wanto kaliyan Mbak Dewi di kala semanten nate nggadah nadar utawi ujar. Nadar utawi ujar menika lek wong Jawa ngarani padha karo wong duwe utang kudu disaur nggih, Pak. Nah, nggih. Mugi-mugi sineksenan prarawuh ingkang wonten mriki sedayanipun ujare utawi nadaripun Mbak Dewi saged kaleksanan. Nadaripun menika ngaten. Rikala rumiyin nadar mbok bilih gadah rezeki medamel wonten luar negeri nek pun sukses pasul nanggap jaranan nyunataken yogane kalih ulang tahun panjenenganipun Mas Rafi kanten ing pedal niki sampun kaleksanan mugi mawon ampun wonten bumi nagih janji dan nagih hutang mugi-mugi boten wonten alangan rubeda punapa wiwit dene niki saklaminipun kasuksesan prarawuh ingkang wonten mriki sedayanipun nggih. Namun
Ugi ampun wonten sedaya alangan napa mawon Mas Wanto kan Mbak Dewi manggiya rahayu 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 Allahumma sholli ala Muhammad. Ujar sampun kalaksanan mugi kemawon panyuwune Mas Wanto kan Mbak Dewi sageta katurutan kasaksanan para rawuh salebetipun menika berbeda gandrung berbeda. Nggih. Mike nganu Mas ketipung sampun